Yo, Dot, mantannya Dot sisi, Dot. Sadurung berkadang pada Jawatang Purawo para komunitas. Semoga panjenengan ingkang sahabat hormati kanthi paripurna teng wilayah Banyumas mriki wekdal dumugi jam gangsal awis niki caket kali pondok nindan nggih. Nggih caket kali pondok dados nyuwun sewu saking keputusan kepolisian dumugi jam gangsal sampun paripurna nggih. Iki jam gangsal kirang 5 menit. Monggo dilajengaken malih nggih. Ipung tepung